Taksi sesarengan campur sari gondok harumnya Indonesia. Iki dong bahas apa toh? Ya mang perkara kiku. Ayo ting ting iki. Ya perkara kiku-kiku iku mau kok sing dibahas kok iki kok. Urung aku nggih men rumbok temek ya Mas ya. Heeh, iya. Kayak jane aneh kowe, tak kandakno bojomu ngono. Nggih. Moga. Rawuh. Koretan ya Mas. Tangis tangkal batu ngong. Iya, jane ya. Masa manu aja kikuk-kikuk cah. Perenjak sih Chan. Urung wayah kikuk-kikuk lo cah. Wih, bayahnya mani pola, rana-rana pameh. Iya, bebas, bebas. Untuk malam ini panjang pun bayahnya bebas. Iya, mangga kecing Anita. Diabani aja. Diabani, diabani ben-ben bareng yo. Siji, loro, 600. Telu. Telu. Nggih. Wis. Ya. Monggo langkamipun. Latihan
Pleng. Ya, pleng tenan. Niki kalau wau nggih sampun wonten WA. Heeh. Pamundutan saking pepundhen kula Masdar. Oh ya, Selendang Sutra Kuning mangke dipun aturi. Ya, siap. Petenggoro yen nggih. Eh, Mas Jebeng lungiting asmara tetep. Ya. Iuran wajibnya 150.000 naik Mas sekarang. Ya. Ya, nggih. Endi? Ah, iku Mas Pono wonten. Nanti. Iurannya nanti. Iurannya nanti. Oh, bubuk. Nah, iki Mbak Asih HP nyawer. Ya. Bagus. Kondur iki, Bu. Oh, kondur. Moga dising Anita. Apa kowe ora kelingan? Desa Sumanding Dukuh Putat. Nggih. Ancene wis suwe ora krungu kaya model kaya ngene iki. Heeh. Ngono. Dadi biasane apa, Mas? Biasane geraji mesin. Hei. Lah kowe kok angger mulai jelas le. Lah, ngono mulane iki tak jelasno. Heeh. Geraji mesin, swara wong pasah-pasah. Heeh. Mulane ana ketembangan sing nyampleng ngene iki sikile langsung kaya di runjeng semut. Eh, ngono ya, Pak. Kang Mardi kuwi. Oh iya. Entah-entahne sih tak roh wong. Heeh. Sikile no. Wah. Mate niku tinimbang teng mriku apa ngeces, Pak? Ngiler. Mbok mriki ngeces. Apa nek rene? Eh, lah nek kudu joget tok. Ya engko ngono. Ngono wayahe, sore entek kon joget. Kan semangat. Nggih, ngono. Wonten mriku nggih wonten Pak Tambar nggih. Master. Pak Bambang. Wah. Pak Bambang tuku bidang
Piye Mang Ayu? Pak Bambang tuku gedang. Ora. Pitu. Ugi Mas Dwi, Mas Dwi, Kang Suroso, Ki Sedaya kemawon tamu sepuh bene sepuh matur sembah nuwun. Nah, Kang Radino mingkem Kang. Ngurung ngene kok mlungo. Wah, ya wah Gusti. Aku suwe ora campur sari kok. Rasane ketok aneh lho ya, Mas. Aneh lho. Lah kayak gegi sesasi aku mengene terus kok. Ngedur bayangan. Alah, pamer. Pamer mo, alah. Ora. Ora ngono. Sesasi kok pamer. Kabeh wong kabeh dolaris kok. Dolaris. Kowe dolaris aku do ndlongop nang omah. Ora ana wong nanggap dagelan blas. Lajare duo art. Aduh, art kan beda dek awan dek begini iki lho. Udah bisa biji wangi tanggapan jare dua art art bener lo kok jelas dong aduh ya maga apa kowe kasih deh jajan Mas. Pokoke nggere sing digawe iki titikane gampang asli. Maksude piye? Angger sake betutu-betutu ngono. Wah, ora ngesake dhuwit. Wong kene iki buane langsung barang. Oh, di. Mergane nek sebelah kono utawa pertelon, ditulisi Kang Kasnadi. Heeh. Bukan rumah Kang Kasnadi, tapi ana tulisane ngene. Piye? Tidak menerima sumbangan apapun kecuali rokok. Oh, iya ya. Apik. Rokok itu padahal sing larang lho. Lha nggih. Lah iya. Sakpres wis pira? Nek amplop cepet 50.000. Ngono ya. Beda nek karo daerah ngene sampean kali mriki pun benten. Oh, benten. Benten no. Bisa mawa cara. Iya. Betul. Ayo, Dek. Saket, Pak. Ampun bingung jenengan, Pak. Bati mengke, Pak. Waduh, bati. Oh, kaya sing duwe. Kowe iki kok ajar-ajar dukun. Kok iso nebak. Lah piye daripada bingung ketek kok bingung ngene iki. Ora bingung kira-kira pati apa rugi. Ngono e. Ora perkara lengkono iki ora perkara bingung. Lah piye to, Mas? Sandale kudu jebot. Iki mlaku mono, ngene mono ngene iku lho. Kok iso kok salah bati barang kowe kok nduk rembug. Angga. Angga. Apa kok? Sampai
Subhanuwun. Matur Subhanuwun, Jajeng. A, Nita Carolina. Bondot, bondot bul.